Kowe ndek Setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa? Cah loro kuwi. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi? Pesawat delay ya, Yang ya. Delay, Pak, delay. Oh. Sampeyan gak ngesane, Pak. Ketemu mek sak nyuk, ho. Oh. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho, Pak. Saiki tak terus terang neng kene wedesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu do piye? Kita ini hanya Iya. Ngono kok adik, adik apa telek-telek. Saiki iki gilirane genduk Niken Salindri. Kaya apa, Dek? Bacutke dangdute. Ya, ah, Rasa Tresno. Yuk. Ayo, Nduk, jumeneng, Nduk. Nduk. Nggih, Pak. Ah. Sehat ya, Nok? Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat, waras, bungah, seneng atine bengi iki ya. Nggih, napa? Komplit bercampur menjadi satu. Bungahe perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. Bungahe nggih amargi ditanggap to, Pak. Ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini, terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih, kalian kru Dwijo Laras Indonesia. Sampun. Sampun. Kuwi lho Mbak Manten karo Mas Manten iki ngenteni kuwi ning kono lho ngantian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh, boleh. Monggo mau foto Mbak Manten. Udah bawa dompet belum? Loh, dompet nggo apa? Saiki ngene, Pak, konsepe. Lek share foto ki bayar 50.000, Pak, saketan. Wah, nyawer 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Loh, ayo lho. Nggih, monggo-monggo sepuase mawon. Iya, 1 juta nek kene. Tenang no pikirmu nyo. Ya, iki cash saka Mbak Manten karo Mas Manten. Heeh, lho kaya ngono kuwi lho. Jenengan mboten, Pak? Ora aku. Duitku wis kakean, bingung lek ku ngentekne, Nduk. Amin, amin ya Allah, amin. Lah ya. Monggo Mbak Manten, Mas Manten, mari badhe foto sekarang juga enggak apa-apa. Oh, Bapak sama Ibu juga. Oh, boleh. Bapak sama Ibu tindak rene. Gen ngerti, Nduk, sing nanggap kuwi sapa, ngono ya ta. Pak Gianto Pitik, ngerti ta? Pak Gianto Pitik. Pitik. Heeh, mergo usahane iki potong ayam. Oh. Heeh, ya. Oh, kalau di punyaku itu apa ya namanya sing biasane motong ayam itu? Apa? Apa ya lek ngarani, Pak? Jagal, Pak. Oh, jagal ki nggih sapi, nggih wedhus, nggih kebo. Oh, ya, Pak, berarti. Heeh, ya. Padha kewane, Pak. Iya, padha kewane tapi kan gedhi karo cilik. Oh, lek gedhi jagal, lek cilik berarti jigil. Ora potong. Potong ya. Iki lho. Monggo Pak Gianto, so Bu Yayu. Tadi sudah ngendika mau foto bareng-bareng di panggung sama Mbak Niken. Niki Mbak Manten sama Mas Manten namanya siapa? Mbak Manten namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Irfan. Mas Ivan. Irfan, nggih. Mungkin Mbak Mantennya dulu ndak apa-apa. Sambil menunggu Bapak Ayo, sama iya. Ibu. Nah, Mbak ya. Nadia sama Mas Ivan. Ya. Ayo, Jan. Malah gedemu karo manten wedok malah gede kowe to, Ken? Lah nggih. Heeh, iya. Oh, gitu. Nggih, sampun OTW. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu. Ya. Yang penting jangan gerusa-gerusu ya. Ah iya. Sajake kowe iki nuturu apa kowe wis rabi apa? Enggak. Sik kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Ah, dengerin dulu. Kenapa? Jangan gerusa-gerusunya itu jangan kesusu apa itu, jangan kesusu mana itu maksudnya. Ya ora apa-apa wis sah kok. Ya enggak. Maksudnya piye? Semakin lama semakin matang untuk mempunyai anak. Jadi ki wis siap tenanan ngono lho, Pak. Ya takono, Mbak Nadia takonono siap duwe anak apa urung? Sudah siap apa belum mendapatkan momongan? Siap. Insya Allah siap. Mas Manten siap nganaki? Siap ora? Kok bojo mbok kon gendong sampean lunga. Siap ndak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Pengennya punya anak berapa, Mas? 2 aja. 2 aja. Sampean berapa, Mbak? Yang banyak. Yang banyak piro? Sak lusin? Ora masalah. Ora masalah kuwi anak rezeki kok ya. Jan pengen gadah putu pinten, Bu? Kantun mriku pinten? Oh, manut berarti Ibu. Ibuke berarti apa jarene? Apa jarene bocah? Lah jenengan pinten, Bu? Urung. Niki anu adike manten to? Nggih, Pak. Adike nggih dereng rabi, dereng rabi. SMP, Pak. Oh, SMP to? SMP to. Oh, sampeyan ki SMP to? Oh alah, ya ampun. Lah iki apa metungul tekan kan kene ya, metungul. SMP kelas piro, Mbak? SMP kelas berapa? Kelas 1. Kelas 1. Kelas 1. Loh, gede meneh. Ya gede wis saiki gizine terjamin kok. Oh, setiap hari makannya ayam, Mbak. Iya, betul betul. Iya. Mbak namanya siapa, Mbak? Mbak Afika. Sok nek rabi aja lali nanggap Pak Kangko karo Niken lho nggih. Aja gelem dibedak-bedakne. Sok mben nek rabi didongakne bapak, ibu sehat, lancar rezekine, sukses usahane. Nggih, Pak nggih. Insyaallah Gus Gendeng, Bos. Amargi almuni gontor. Wo, pangapunten. Nanggapi Gus Gendeng. Insyaallah. Ketoke udan deres Pak niku mengke bakale. Wo alah anu to gontor to. Nggih siap. Oh, nggih, siap. Gus Gendeng kalih niken nggih Pak nggih. Nggih, alhamdulillah nggih mboten damel Pak Kangko to nggih. Iya. Tak yo tanggapan dhewe. Monggo foto sesarengan. Ah, ya. Foto sesarengan. Ibu ora di mriki, Bu. Ya, gen ora vakum. Ya, gamelane dionekke. Adike mriki. Mriki, Bu kalih bapak. Intingane yo. Ayo sungkem mring Ibu Pertiwi. Adicara foto sesarengan sampun kawiwitan. Temanten sekalian samya bingah ing manah lega ing nala sumengkem dumateng pepadanipun ingkang Rama saha Ibu lumaksana kanthi repepeh sumungkem dumateng Kanjeng Ibu. Sing nanggapi marem lho nduk ken iso foto bareng karo sampean. Nggih Pak, alhamdulillah. Heeh. Dadi bungah wis iso nyenengke karo sing nganggo. Lek meling ket sore mau. Pak Kangko mengke kula foto karo Mbak Niken. Nggih. Takon Mbak Niken wis dugi napa dereng. Nah, alhamdulillah tekomu ya rada sore ora kewengen ya nduk ya. Nggih Pak. Lancar perjalanane. Alhamdulillah mau ora di udan terus Pak. Oh, kono udan to? Nggih. Kene ora udan alhamdulillah. Saged terang tur sing mirsani saged jenak. Nggih, padahal niki mau udane rata lho Pak. Udan kayak disek lho Pak. Lah nggih. Tapi alhamdulillah teng mriki mau mboten niki Pak. Oh, bener ora udan blas sama sekali tidak hujan. Mongko wingi-wingi udan. Iki mandi penjaluke Pak Gianto karo Bu Yayu. Mergo penjaluke manten karo wong tuwa kuwi beda lho. Nggih. Beda ngerti bedane ora? Penjaluke manten loro karo wong tuwa loro, penjaluke beda ngerti ora? Nek napa Pak? Lah manten wedok ki njaluk diudani, Mbak Atau Mbak Bu Yayu karo Pak Gianto njaluk diterangi. Dadi terang Pak saged alhamdulillah. ngantene njaluk diudani. Kan lek udan kan malah acarane anu to, Pak. Hah? Maksudnya gen adem suasanane ngono lho. Tapi udane sesuk ae ngono lho maksude. Oh. Heeh. Mosok ora paham tak ketang ndasmu Sini yo paham, Pak, tapi yo piye ngono ae. Saja kaya ora roh ngono. Ya saiki menghibur masyarakat. Baik. Heeh. Oh, sebelum menghibur tadi belum mendoakan Bu Yayu sama Oh, Pak Gianto. Heeh, ya, heeh. Nggih, semoga kagem Bu Yayu sama Pak Gianto diparingi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune seger waras, panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah tura-tura ora loka. Nek malah kebak mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Heeh, amin, amin. Oh, pancen ya kono kudangane wong tuwa ki nek duwe putu ki cokol mangsa nek putu metu kuwi sayange ki ditumplak nang putu timbang nang anake. Sok nek sama nek tuwek nek ngono kuwi. Sama sok nek tuwek ngono kuwi, sok ben. Kok ngenteni tuwek to, Pak? Lah saiki lah kula saleh gadah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, ngenteni aku tuwek. Iya, bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Nggih, Pak. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Wis kuwi tok. Nggih, Pak. Ya, numpang apa? Manut nganggo temanten sekalian. Nah, manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing alus, Pak? Sing rancak, wong wis kamrusane wis muni iki jane ana pamundhut no, Ken. Request Bos Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo. Nah, lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah? Rindunya hatiku. Ora tembang sik iki engko keri-keri ora apa-apa. Nggih. Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Heeh, bawa nono apa? Manut. Kula pengen nyobi Loro Sesigar, Pak. Loro Sesigar? Nggih, bawane napa niku? Bawane sak-sakmu pokoke pelok. Nah, bawane sak karepmu pokoke pelok. Oh, iya, iya. Nah, mergo ora mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengen krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Nah. Ya. Iki wis padha WA Pak Kangko. Nah, kontang. Ya. Ah, ya. Mangga. Lintune mawon, Pak. Lintune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to. Lah delalahe niku bawane kula dereng anu, dereng siap. Ah, terus? Lintune mawon. Ya, lintune apa? Lintune apa? Ya. Napa, Pak? Yuk langsung Loro Sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Asal. Yuk. Boleh. Wong mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Iya, kowe ora matur nuwun karo bapak. Wis tak gekne lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki wau to. Lagu ki mau sing gawe bapak Anom Dwijo Kingkong, rumasamu piye? Oh, dangdute sing damel Pak Dodo. Terima kasih Pak Dodo. Terima kasih Pak Kingkong. Ya. Nduk Ken. Dalem, Pak. Iki akeh banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. Nah, niki to, Pak. Oh, saiki yo. Engko saiki yo gara-gara yo iya. Heeh, iya. Ya Allah. Heeh. Oh, ngono ah iki banget. Wah, Pak Kangko, monggo ndang diduetke Mas Ardi Mbak Niken, Mas Ardi Mbak Niken. Hah, mbok menawa masyarakat kene do mudeng. Oh, do ngerti ya. Heeh, Mbak Niken karo Mas Ardi sing lagi viral ana ing TikTok. Hubungane piye? Aku ya ora roh, aku wong tuwek mos arep takon. Oh, ngono. Ayo disupati musik, Mas. Ayo, Mas. Yo, janakane Dwijo Laras Indonesia. Wah. Iki uga ana bebungah sing kudu tak aturke utawa tak paringke marang Nduk Niken kelawan Mas Ardi. Oh, ngono. Iya. Ya, ah, saka Bulis Maksum so Mbak Ika Ratu Jaya iki wis transfer kelawan aku engko tak aturke karo Nduk Niken. Oh iya. Ah. Yo, musike, Mas. Ya. Ya. Ah. Mas Ardi. Nggih, pripun, Pak? Ora piye-piye, kowe jago ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek Setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa cah loro kuwi? Saiki muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal Bang Ibu. Sampeyan iku kudune tak tuwapuk cangkemmu doan kowe cah loro. Kowe do karepmu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, pun jam 1 pun dugi kok Pak. Kok nganti 2:30 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi. Pesawat delay ya Yang ya. Delay, Pak, delay. Telak, telak. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, heh. Nganti Pak Kangko ki yo gone kurang. Pak mandok wis lho Pak, Pak. Ora perkara wis karo ora. Sekali to Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan, yo gone mek 7. Heh. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesakne bapakmu. Kowe kudune kaya ganti rugi karo bapak. Kompensasi, kompensasi. Heeh. Kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat iki. Oh, iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi teko, Pak. Miskom, Pak, miskom. Mosok yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho, Pak. Sampeyan gak ngesane, Pak. Ketemu mek sak nyuk, ho. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho, Pak. Sampean yo duwe Budwi lho. Iya ngerti. Sampean ketemu karo Budwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab, Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho, Pak. Yo isoku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni, Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi, Pak. Sik, tak omong sik. Aku tak omong sik ngene lho. Momen das golek musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya, namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh, Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa cah loro iki? Kowe ngaku di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurae yoga, nganti pucet. Lah iki ning bis mau witu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah. Iya. Heeh, ning ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa ning untuk kamu-kamu ki ora apa-apa. Ya mung gegujonan, gegojekan ngono lho. Yogane diwijo laras ki wong turah-turah. Oh, iya. Sawangen to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia. Sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacah ana 22. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 27 wong 30, ora susah aku lek isuk. Gek iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu, matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mawon? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Heeh. Iki nggih. Terima kasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DLI niki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik, matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki wae? Oh, teng mriki kok Bandung lho kan. Pengen ketemu awakmu kok lho. Oh, oke. Halo Bu. Wis tau ning omahmu lho. Wis tau ning omahmu Bu Sri. Kelingan ora? Ketemune karo mama tapi karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah iki lho. Sik. Bu nyeluke ibu ini kan mamah iki lho. Lah, Mbak Niken kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Weh cah loro ki karepmu do piye? Wes, kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan bahasane aku to, Pak. Ngoten nggih. Pripun? Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Mamah gedang. Ya bakale, Pak. Oh ngono. Jalur asine piye? Jalur asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali Niken pun pacaran apa dereng? Buh, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Nah, niku pun bener. Wes, tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya. Kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi iki kok karo aku tak anggap ATM. Adik. ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi. Adik tapi megel. Pak? Suwi-suwi ngopo? Wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ngono ya. Ya. Ah, Kita juga ATN. ATN ya, apa? ATN Adik apa? tapi nesunan. Wah iya. Sesuai. Ah iya. Nah. Ngaturke apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beto niki. Oh, ngono. Dikek duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku ya dititipi duit kok nggo kowe cah loro kok. Mung tali asih, tali kotange ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratu Jaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwijo Laras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, iki. Apa tejane icilik-icilik cerit iki? Iki grupe cah loro kuwi lho. Kuwate Mbak Mayang karo Mak Cumpe. Heeh, ya iki tadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi iki Niken nyo. Nah, ditampa. Heeh, wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Bisa ngecerit. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Nggih. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratu Jaya yang ada di Hong Kong. Nah, Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratu Jaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum. Ya. Den Haag, Yang ada di Hong Kong. Di Den Haag, Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, lah niki pun makaping-kaping nggih, Pak. Sing Oh iya. Ya. Ya saiki we nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Gogon. Anu Puspitanala Mas. Puspitanala. Iya. Lho kowe Ardi apa Puspitanala? Apa di? Wow. Dereng iso Pak jane. Iya. Lah isomu apa? Kadek ingin takon ngapalne kok. Nggih niku mboten napa-napa. Ya, Kusuma Wijaya. Heeh ya. Kalih ngawur sithik, Pak. Oh, ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora. Kok abang matane? Ngantuk. Ngantuk. Iya. Iya. Oh, jare kok sithik ngono. Iya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki tok-tok maneh awak dhewe pacaran, Mas. Iya. Ya toh? Tok-tok maneh dhewe pacaran ya toh. Terus mari ngono ade rabi, terus duwe anak, anake legit ngono ya. Engko Pak enek dramane, Pak. Oke. Iki mesra sik, iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik, Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono toh. Heeh. Kusuma Wijaya. Terus moro-moro rabi, terus duwe anak legit. Oh, legit ku yo ditampilne. Ya, heeh. Ning wajahe yo member awakmu kok wajahe legit ki yo. Rupane iki lho. Oh, nggih mirip nggih to, Pak. Mirip. Nah, ya coba Kusuma Wijaya. Nah, coba kayak apa? Ya. Ya. Yo sing mesra no, pacaran kok ora mesra no. Asoy. Oh. dilanjutkan ke pelaminan. Lah setelah itu mempunyai anak legit. Ayo nduk medun dadi anake. Nyoh tak sangoni 100. Ya. Ya, nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Aduh. Nah, ya nduk medun nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deniken. Ah, Mbok De, emang. Panggil aku Mamah. Oh, Mamah ya Mamah. Iya. Oke. Mamah dan Papah. Oh iya. Ya, dhewe mamah papah lah apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Pak. Heeh. Ana sing ngandakne kowe Ardi ki wajahe mirip kok. Heeh. Mirip. Mirip. Wajah iki meh padha no, visi meh padha. Karo Ardi. Kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah kakak adik kok, Pak. Oh iya kakak adik ya. Heeh. Iya. Gimana? Ih, suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Oh, jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini papa sama mama. Mama mau bikin cucu. Ini orang metu. Ah, mimi cucu ini mimi cucu. Makasih Mama. Iya Nak, sini tengah nih, tengah. Ngopo sikilmu ngopo? Enek selotite. Papa ini anaknya loh, ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Dimenengke kambek papae kok Piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng wae iki kambek anake? Iya, papamu rada soalnya Nak. Ya kurane ya. Wong papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan. Umpamane Pak. Umpama iya ya. Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Yo ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku. Iki piye kok ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik aja kon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Iya. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang apa? Apa ini? Apa ser bawa. Bawa meneh. Heeh, bawa engko ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Iya, ya. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu genti slendro wae, genti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng Nduk Legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning gubuk asmara. Dadi gubuk asmara nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu kakek. Oh, kakek iya. Iya no, kakek. Oh, wis tuwek men to ya ya awakku. Heeh. Iya. Nyingkar nyingkur. Mbak iki rong iso ki, latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to mamah Mbak? Mamah Niken. Mas Bandi enek lah Mas Bandi. Kendange jokno ning ngarep kene Mas Bandi. Nah, kon dikendangi papae. Eh, Nduk. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih, Kong. Nah, Kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to Mama? Iya sabar. Sabang dor. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yengke. Mutan. Yayo yayung lelampahan kangka wuri. Ya bener. Bener, Nduk. Ya ora apa-apa, bener-bener kuwi bener. Ya yo ya yo. Tulus. Heeh. Tresno tulus Nadyan ning gubuk ya. Nadyan ning gubuk asmara. Yeay. Yeay, iso to? Iso. Iya anake. Iya. Makasih ya, Mama. Iya sayang, anake seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya waranggana. Nah ya Pak ya duwe anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bunga no. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan wong gaekne kopi apa teh? Teh wae, teh ae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya, teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampeyan nek kaya ngono aduh gak mesra to disawang anake lho kaya taraki satu wae. Malah isin nek di sawang anak iki. Engko wae. Iya. Ayo papa anake ndang dikendangi. Ya. Anake kendangi. Ndang dikendangi. Ya. Oh duduk ya Pak ya. Hah? Esok awan. Ya. Yen Lah pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake. Ayo. Ya. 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 Iya nak. Kayak apa? Yen liwat, ya. Yen liwat aku kelingan aku bakae biyen tak golek Wah. Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. Kan hobi toh, Pak. Hobi ya. Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine nggo ngendi ya? Seni lho, Pak, seni mancing. Wah, jenengan mboten semerep lho. Iya. Catatan sajroning ati datan luntur. Dandune Mas Ardi. Nuwun. Alhamdulillah. Marem rasane. Papa sudah gimana rasanya Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sik, anaknya sangoni sik. Lah duwite sing nggo sampeyan kok. Ya. Disangoni sik. Oh, aja sampeyan ngono dilek nyeluk ki. Lah duwite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah penak to Papa. Marah to peyan. Ngono no. Iki sih sitok Mamundur sing ngaturke dhuwit 1 juta ki mau kan. Napa, Pak? Rindunya hatiku. Nah. Oh, dhewe njajal dangdutan. Ya. Nah. Oh iya. Nadane Mas, nadane Mas. Ya, Anu bukete saka Mbak Anu mau Mas Adi. Nggih. Wis magawa ya. Nggih. Enten titipan buket. Ya, tonton maneh to. Aku ki nyanyi terus sampean nggawa buket terus ngene to. Ya. Yo buketnya dari Mbak sapa mau. Sik, Pak. Ini juga dari Mbak Puspita. Oh, sing ngaweni buket, heeh. Wes maringi 200 kanggo Mas Ardi karo Nduk Niken. Nah, ya. Ya. Nggih, niki enten titipan buket. Heeh. Bunga. Main sak kerdus ini, main elek tapi ora estetik. Apa iki klo Pak, bunga iki, ora apa-apa. Mas sak kerduse. Alah. Masa wi antene sak kerduse ya ayo. Nah, ngono lho. Niki ampun dicabut iki. Ah. Kaya rindunya hatiku padamu kasih, jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Sing rada-rada anu lho Mas. Sing rada enek dansa-dansane ngene lho. Ya to Pak. Sampean tiba. Ya jarono to. Kasihku, sayangku, aku bahagia. Mama sampean gendong aku no kuat ora ya? Gak kuat. Langsung angkat tangan. Terus terang. Padha karo ngelokne aku, ngece aku lemu kuwi. Yo ora. Ya ben rada-rada piye ngono lho suasanane. Enggak tiba nyeprot mah. Ya ora apa-apa tiba bareng kok. Ya. Sudah. Dibaca sik. Dibaca dulu. Nah. Pengirim dari Mbak Puspita, Mbak Rahma, Mbak Nui Nunung, dan Mbak Ani Indahwati. Terima kasih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Dan terus ngefans sama Arni. Terus itu ada titipan uang 200. Nah, aku sampean kirim nomor pean. Engko pean gowo ya. Kirim nomor rekening ya. Iya, iya. Gampang. Iya. Nah, engko disambung gara-gara ya kan jadi. Engko arep tak duelke antarane Niken karo Gendho Legit wanci gara-gara. Oke. Joget jaipongan. Wah, sekile ning nggo jaipong, heeh. Oh iya, ngesake dawuh perang ya, Nduk. Lakon kuwi kudu ana bacute. Oh, ngono. Ah, engko seneng-seneng iso ditukring nggon wanci gara-gara. Heeh, ya. Ya lho, sawangan mendung mentiung kaya gawe payung, Nduk. Thank you.